Kang aran tanwin iku nun mati kang manggon ana ing akhiré isim kang katon nalika diucapaké lan ilang nalika ditulis lan nalika pinuju waqaf. Yang dinamakan tanwin yaitu nun mati yang bertempat pada akhir isim nama yang terlihat ketika diucapkan dan hilang ketika ditulis dan ketika berada di waqaf. Waqaf itu berhenti. Kaya lafadz sami'un alim, sami'am basira. Sami'un tanwin terlihat tidak di akhir, tidak di waqaf. Alim, alimun aslinya ini alimun berhubung waqaf